negara Ngastina wektu dina iki padha kasrane utuh. Saben-saben ana gawan mesti bakal merjaya marang wong tanah Jawa. Wiligine para Pandhawa, mongko wong Pandhawa niku antarane Ndarawati lan Ngamara tunggal dene. Wis manunggal cipta rasa mewah karsane, Man. Sing baku kowe iki manut. Nek mula bukane kowe ra manut, aku sing pelaporan marang anak Prabu Drita. Ya ngono to, sithik-sithik lapor, sithik-sithik lapor, wong golek nama wae. Kowe arep sembrono kae. Sing baku kowe gelem apa ora? Nek ora gelem mangkat dina iki cukup kowe ora usah melu rombongan Ngastina. Wah, Kakang Dursasana. Jan lha kok ya. Dene wajane sithik-sithik dipecat kowe pecat. Ya ora ngono, jalaran kowe wis nampa dawuh nampa blanja saka negara Ngastina. Pun kula nderek wektu diaja nganti aturna adoh cerak ana cerak dana Gendra Surapati. Seswane Kakang Delpari lenggah mirsani man kula ingkang ngayati menika dados kesanipun para Kadang Kurawa. Sadikon tahu nyuwun pamit. Surat Jayabaya sasat priyanto padha maju wong Dwarawati. Ora gelem maju prasasat wong Dwarawati wadon kabeh. Gatot kaca keju keji kentar tan ngambah pratiwilir sumundul langit biru arsa ngambang gegono lir manahar sakti nira talah jagat yo ngestung para manik bermojo dewaku bandaku ya donyaku ana sadya magrah tenging dalan mrepeking dadi lakuing sapa ingkang dadi kekasihmu lan ngendi sangkan paranmu wae